Bendara sakniki sing dipenggalih Lindara Gatotkaca ajeng klebu dosa. Iya Kyai. Sagete sampeyan yo mung ngayomi saking katebian. Nek ewang-ewang yo apa sing diwangi ra pun boten cetha. Kyai. Ayo coba ngrambu-ngrambu pawarta. Mbok menawa ning gigiring gunung Guwa Pitu Sanga iki Kyai. Samareka den prayekna semuriris ekong balik sumenti tengah latan milangono lintang Bima Sekti lintang Bima Sekti mulane ayo putramu kabeh dikanthi nyaket ana ing gigiring gunung Guwa Wiwana Pitu Sanga. Oh nggih. Dole ayo dol derekke Bendara. Nggih Pak. Nggih Pak. Nggih Pak. Wanjing bangun ora hina surya mijil saking bumi semerang sirating surya
mamadangi jagat swaraning pranara gesmo kang nutu ing pradesan Rarantaman Wiramane Praton wis bangun gagah lah punika Raden Tutukaya Raden Riyat Moji ingkang rinten pantaraning latri tansah memati logo memanis jiwa esti ninggalih nedya nyuwargakaken ingkang araka Raden Dursala sigra matrapaken panembah suci rikata sang Gatotkaca mapak arka suta demi uninga prawadya Kurawa sang Narpati karo Aglis Sanjata Kunta lumayu matrapken sumadi maradi ning sigra sidakep saluku tunggal mapak bawa saka sajuga kang biningkaske rayana laksitane brata mangkya sang Paramengkayun ingkang kahayun-yun hangayai maragayaning sang Parutotama Yayang Sumanjung Tuyan Sawang Srena jroning urip suring Subrata Ciptarasa wis manjing ing kawuri amung kinayana laksitane brata mangkya sang Paramengkayun ingkang kahayun-yun hangayai maragayaning Parutotama Yayang Sumanjung Tuyan Sawang Lena jroning urip suring Subrata Ciptarasa wis kawuri ampun kantun para pranawaning Sang Atma separemiyak marang saguing warana sakala wis katara katarimah supratane Sang Riyat Moja ana kilat tatik kumelap sapa tambuh sapa weruh nenggih punika prataning sang pindak saka saking kayangan jugrik sloka
mangsa amu ambrengan katikarman kaswasi aneng marga hamalaku jagat dewa Bathara jagat pangestu kono wayah Gusti Gatotkaca wonten daun nuwun sewu paduka punika sinten ya pancen jeneng sira lumeksa kalawan aku mergo aku kuwi mbiyen kasete munggah sare eyangmu Pandhu Dewanata biyen. Waduh ngaturaken sembah kunjuk rasa paduka sinten iki ana ing jagat ora kaprah tegese ora kaprah iki bocah-bocah iki ora mujeng iki sapa lah injih kula nyuwun prisa penjelasan aku pitak saka senopatine Pandhu jaman biyen kenging menapa panjenengan lajeng nyaketi anggen kula nindakaken supata ngene aku nyuwun swarga kalawan pukulun Pramesti Bathara Guru nanging durung tinampa aku kudu golek lelabuhan dhisik ana ing jagat seranane aku kudu manjing ana ing jagatmu sak jabaning kulit apa sak jroning kulit sak jabaning daging aduh yang matur matur nuwun yang panjenengan kersa ngayomi dhatengku aku sing matur nuwun mergo aku ki arep golek lelabuhan kanggo sangu kasuwargan besok nanging syaratnya aku kudu mlebu ning jagatmu inggih kula sumanggaaken kacarita sang pidak saka uninga lan lumeksa kaliyan Raden Gatotkaca matrapken sumedi mung sakedheping lingkur saged manjing ing alame Raden Gatotkaca ing jero kulit sajabaning daging Repoto sang Gatotkaca sing ngambang jumantora mancat bundak ngujir jonggo pembungkang mateng kalundung mongso maramatiku aku malah ketitisan yang pidak saka Gatotkaca lelemo dhisik
putu sing gedhe prihatine gedhe tanggung jawabe iki ya ngene iki sing dadi wong tuwa ki wis kaduan agi weruh sejini mak kelapono ki wis marem kok nek ngurus sing lawas-lawas kamu senep tetep sak solang-solang ini sarwa jegelke sarwa kemampen bahasane yang niku kok lagi aneh sawetara kaya ana tejo kang mlebu ning jagat mungkin inggih menika yang pidak saka rumiyin abdinipun Eyang Pandhudiwanata wah pidak saka iki mbok ditakokke nang endi ora ana kok mudeng wis takon sapa-sapane mudeng jan aneh-aneh sing tak takokke men Dong Budidaya ngasak penemu Eyang ngusul kula aku kok pengen renahake saiki temen-temen dosa temen-temen dosa aku ora sekolah nyuwun pangestuyan Prangguling mungsut ing samya prayeknanira niti kaprawiraning satru wah piye kowe jane arep nyuwargake aku kok agi tak gandeng tanganmu merujuk kowe nang saka dulu Kakang Dursa aku ora nedya nyikara kawan Kakang Dursa nanging aku mung kepengin nyuwargake Kakang Dursa cara kepiye kowe nyuwargake aku ke barat wis ngertine Kakang Dursa nanging aku kepengin nyuwargake mamaku pun
Duh. Aku pangrasaku kok kaya isih jaman urip biyen. Aku wis ora duwe raga nang wujudku sukma. Ning kok isih klothok bidara. Nuwun sewu Kang Mas. Panjenengan boten sisah menepaken raos. Jero panjenengan sampun asipat. Sukma kula maksih cangkep titah Rajagat Pramudita. Kula badhe matrapaken Sumedi sawetawis. Matrapke Sumedi sang Ringgyat Mojo. Ring kesing carita iso nyuwargake Dursala. Mulane sinebut Gatotkaca Klebur Dosa. Yai, aku matur nuwun. Aku to suwargake. Rasaku ora panas, rasaku tentrem. Lairku mekaning batin. Yoji, aku matur nuwun. Matur nuwun. Kok ora seneng kanca iki seneng. Mungkin juga iki mergo saking senenge bisa juga. Ora ono wong susah juga ra ono. Ora ono gak yakin. Lurih mau kon nyanyi bareng kalah tenungku. Kowe wis wong tuwa. Contoh anak-anake ora marang. Wong tuwa sing jejukitan anake meneng wae. Lah aku bunga mergo Gatotkaca wis kasempatan sedya mlebu desa. Gatotkaca wonten dawuh wa lakon nyuwargake Dursala pangestunipun Siwa lan pangestunipun Rama. Nanging dadi kawruhan ana ratu jejuluke Prabu Dewa Mangkara duwe kadigdayan sing digirisi ya kuwi yen ngetokke kemanden wujud geni iso kelahgar Purwadyabala kang ana ing ngarepe. Yen ora Gatotkaca ora ana sing iso ngalahake Prabu Dewa Maruta kemau. Inggih nyuwun pangestu.
Kowe ora nyelak rono kan? Ora. Wis urusane cah cilik iki. Akhirnya sama jari Durna. Aku pengen ngerti apa sing arep diomongke. Takok. Pripun Remban? Iki mengko jagoku iki Dewa Baskara sing sago nglebur para Pandhawa. Mau ora ora ditokke kemandhen. Mergo musuhe urung penting. Oh. Lah kemandhene ngopo? Iki wis nek kowe gelem nyebul metu geni kelagar wong mahewu kelagar tu mengko mati. Dewa Baskara niki iya. Kemandene anu lho abab dadi geni. Ya ora dampo kan. Ayo. Nek wong ora ki promosine Durna ya ora karuan kono nyata. Nek Durna ki sing tomongke sing manis-manis. Ning asine entar-entar iki dilai. Apa Durna? Oh lakon kok biyen kan opo? Aku ya malu nunggoni le rapat Durna kuwi nang wetan lapangan. Aku nang teras nunggoni Durna kuwi nganti tekan jam 2. Nek ngono kowe dijajake. Apa? Blas. Lah aku ki nyuguh kuwi. Entekke lemper sing go latihan. Oh. Yo sidane kepiye? Basar liwat yo senyum-senyum dada-dada. Apa? Ayo liwat yo mandang ngono wae. Ora ngene mau bar dikancani meh